minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Farun utawi iki iku ana cabang laukola lamun ngucap sapa manpi ngedolo sira li syahsin muayyanin maring awak-awakan kang den tentokake kazaitin kaya dene zat lam yabi mongko ora kena ngedol sapa man sapa syakhs min ghairihi sang liyane zat walau wakila zaitin senatian iku wong sing den pasrahi zat au bisyai'in muayyanin utawa kelawan suwi-suwi kang den tentokake minal mali sang bondo ati nari kaya dene dinar lam yabi mengko ora kena adol sapa man bidara himi klan pira-pira dirham alal mu'tamadi ngatasé kaul kang kuat au fi makanin muayyan to ing dalem panggonan kang ditentokake ta ayana mengko dadi tertentu apa makan au fi zamanin muayyan to ing dalem mangsa kang ditentokaken ka syahri kada kaya wulan mengkene au fi yaumi kada to ing dalem dina mengkene ayana mengko dadi tertentu apa zaman falaya juzu mengko ora wenang apa bek qablahu ing dalam sadurunge zaman wala ba'dahu lan ora ing dalam sause zaman walau fit talaqi senadyan dalam tolak wa illam ya ta'alak senadyan usora gantungan bihi kelawan al tolak apa gordun sejo amalan krono nglakoni bil idni utawa bihi kelawan bek apa gordun sejo amalan krono nglakoaken bil idni klan izin wafarokolan bedani apa zaman idha ja'a roksu syahri ing masalah idha ja'a nalikane teko apa roksu syahri tanggal siji fa akmur mongko merintaho siro zaujati ing buju wadun ingsun fa amru zaujati mongko utawi buju urusane buju wadun ingsun fa amru zaujati mongko utawi urusan bojo wadon ingsun iku biyadika tetep kelawan tangane sira lam yurid hale orang ngarepake sapa man atakita eng batesi birosihi kelawan awite wulan falahu mongko engko tetep kaduwe si wakil ikohu tawi nibakan tolak badahu dalam sause syahr bi khilafi tolika yaumal jumat iklan berbedani lafal tolika megato sapa sira ing mar'ah lae megat yaumal jumati ing dalam dino jumah fa innahu mawasa temene kaul iku yakta dinuntut apa kaul hasrul fi'li ing gebak penggawean fihi ing dalam yaumul jumah duna gaihi dudu wengine jumah walailatul yaumi utawi mengine dina iku misluhu madani yaum ini stawa lamun podo arrawi puna sapa wong sing podo seneng kabeh fihi man dalam lailah lan yaum kalau kau lamun ngucap sapa man yaumal jumatin dalam dina jumat awil ngiti utawa dina riyoyo masalah nabane upamane ta'ayana mengko dadi tertentu apa awalu jumatin kawitane jumat awai din utawa kawitane riyoyo yalko kang nemoni man huing ayit wa innama ya ta'ayanu ayah pasti tertentu apa al-makan upanggunan idhalam yukadir nalika wis ora nanto akan sopo muwakil asamana ergone aunahahu utawa nyegah sopo muwakil ing wakil anwirihi sayang liyane saman wa illa lanamun ora yata'ai lam yukadir jaza mongko menang apa al-bayu adol tuku fi gairihi yang dalam liyane makan wa huwa utai wakil ayil wakil utegese wosin ten pas rai walau bijulin senadian kelawan onone upah iku aminun kang tenan percaya falayat manung mengko ora wajib nempui sapa si wakil ma ing barang talifa kang rusak apa mafiyati dalam tangane wakil bila taatin kelantan wa sembrono wa yusaddaku lan benerake sapa si wakil biyaminihi kan sumbay wakil fi ta'wat talafi yang dalam ngaku-ngaku rusak haratilan wale akan al mewakili ngatasi wong sing makil no ya anna kurang saat temne mewakil itaman aikum mercaya sapa mewakil yang wakil bi khilafi roti kan berbeda ni balik akan ala gwil muwakili ngatasi liyane wong sing makil no ka rasulihi kaya utusane muwakil fa yusadaku mengko dan bener no sopuk ar rasulu utusan biyamini kan sumpai rasul walau wakalah hulamun makil lakai sopuk muwakil hueng wakil bi kodo idarin kan lunasi utang fa kolam mengko nuli ngucap sopuk si wakil kodo itu wis lunasi insun ing dain wa angkalan ngingkari sopuk al mustahiku wong sing ngahai tafahu ing nyerahaken dain ilaihi maring mustahik sutiko mengko den benerake sapa al mustahiku wong sing ngahi biyamini lan sumbae mustahik li anal asla kana satene hukum asni ku adamul qada'i durung dilunasi kaya halafu mengko den sumbah sapa si mustahik wayuta
labu al makil fakot lan den tuntut wayu talibu lan nuntut sopo al makil wong sing masrah no mau fakot ale beloko fa ing ta'adan mongko atau wayu talibu lan nuntut sopo si mustahik al muakilah ing wong sing masrah no fakot ale beloko wayu talibu lan nuntut sopo wakil al sopo al mustahik al muakilah ing wong sing masrah no fakot ale beloko fa ing ta'adan mongko lamun sembrono sopo si wakil kan roka iba kaya ento numpai sopo wakil ada bata erum mangkang wala bisa lan nganggu sopo si wakil astawa baeng dodo taatian kelawan sembrono domina mongko nembui sopo si wakil kasa iril umanai kaya sekainnya bira-bira wong sing kena dan percaya amin taatian kutub setengah sanggeng ceroboh ayudai iya amin hu yento dan siak-siak no sanggeng si wakil al malu apa bondo wala yadri dan orang ngerti sopo si wakil kaifa doa hale awe kaya apa to sia-sia apa mal awa doa ton delehake sopo si wakil hu ing mal bi hamahan kan panggonan sumana siahu nuli lali sopo si wakil hu ing mal walayan azilu ana ora dadi kecopot sopo si wakil bi taatihi klan sembrone wakil diweri itlafil makalifah kelawan liyane rusake barang sing den wakil no walau arsalamun mutusno sopo si wakil ilah bezazin maring tukang kain liak hudamin hudrapun yento ngambil sopo si wakil minhu sangking bezaz sauban ing dodot sauman kelawan den tawar fatalifa mongko rusak apa mau sau fitariki dalam tengah dalan dominahu mongko nempui ing saub sapa al mursilu wong sing ngongkon lar rasulu ra wong sing den kon farun ta ikono cabang lawi talafa lamun suloyo sapa muwakil lan wakil fi asril wakalati dalam dasare wakil baca tasarufi dalam sausen nanjake bondo kawakal tani kaya makil no sira ing ingsun fi kada dalam mengene pakola mongko nuli ngucap sapa si wakil sapa muwakil ma wakal tuka ora masrahno sapa ingsun ing sira au fi sifatia atau yang dalam sifat wakalah yang kola klan kita ngucap sopo si wakil wakal tani wis masrah no sila ingsun bilbayi karena tol tuku nasihatan hale tempo au fi syirai utawa kelawan pembelian fi syina klan rong puluh fakola moga ngucap sopo wakil belnak dan beli kelawan tunai au fi asyratin to klan sepuluh sudiko moga dan bener no sopo al mwakil wong sing makil no biyamini klan sumbai mwakil bilkulin dalam sekabihane li'an al-asla karena saktane hukum asal ma'ahu kutub yang dalam sumertane al-muakil wayan azilu lan jadi kecopot sopo al-wakilu wong sing den pasrai bi azli akhadima kelawan kecopote salah suwijine al-wakil lan muakil ay bi ayyak zila degesek lan yang tau mecat sopo al-wakilu si wakil nafsu ing awak dhewe ne al wakil au ya zila utawa yen to mecat bu ing wakil sapa al wakil wong sing masrahno sawa uniku padha kana utawa yen to ana sapa apa al azlu bilafdil azli utawa kelawan kata-kata nyopot amla utawa ora ka fasakhtu kaya lafal fasakhtu ngrusak sapa ingsun al wakalata ing perwakilan au abdul tuha utawa batalno sapa ingsun ing wakalah au azal tuha utawa ngilangi ingsun ing wakalah ilamnya alam senatian orang ngerti sopo al-mazulu wong sing den pecat wayan azilu aydon lan terpecat maneh hale maneh sopo si wakil bi khuruji ahadihima kelawan metune salah sijine wakil lan wakil an ahliyati tasarufi sangking kelayaan nanjak no bondo bi mautin lan sebab mati au jurun tau edan hak sholah ahasil apa maut nan junun li ahadihima kanggo salah sijine al muwakil lan wakil wa ilamnya lam senatin orang ngerti sapa al akhir wenai bihi kelawan maut utawa kelawan khuruji ahadima walau kasurat senatian cendek apa mudatul jununi mongsone edan wa zawali milkil muwakili lan ilangi kepemilikane wong sing makilno amma sae barang wakala fihi kang makilno sapa muwakil dalem mah au manfaatihi to ilangi manfaate al muwakal fa kaan ba'a kaya yento ngedul sopo si
al muakil awakuf atau makif no makaf no sapa muakil awa ajaro to nyewa akan muakil awruhana to gade akan muakil aw zawaja tambuja akan muakil amatane budak wedok wala yusada kulan ora den benerakan sapa al muakil wong sing masrahno badha tasarufin dalam sause nanjak no bondo ayat tasarufil wakil tegese nanjak no ne si wakil fi kaulihi dalam ucapane si al muakil kuntu ono ingsun niku azal tuwis mecat ingsun ing wakil ilal bayinatan kujobo kelam seksi yuki mukang jenengakan soko muakil haing bayinah ala zlinga tase pemecatan kola ngantikan soko alisnawi usnawi wa surat utai gambare al bayinah utawa gambare al azlu iku ida angkara nalikan ingingkari soko al wakilu si wakil al azla ing kepecat mau fa in wafaqahu lam ngelamun setuju sapa si wakil ueng wakil ala asli ngatasi pemecatan lakin tapi na ita ngaku-ngaku sapa si wakil annahu ing sak temene al azlu ba'da tasarufi tab sausen anjak no bondo bahwa mongko utawi al ingkar kaca wa zauji ku tetep kaya ngaku-ngakune suami napa dumaruj ati ing dadi dhisike gerucu alang tido il aidati ngatasi lambung ida wa fihi lan iku tetep ing dalem takodum tafsir dari pemerincian ma'rufun kang den kenal ingda wis getuk apa kaule al isnawi walau tasarrufa lamun nanjakno sapa wakilun si wakil au amilun utawa pekerja badan aizali sause kapecate si wakil jahilan ale wong sing ora ngerti fi aini mali muwakilihi dalam kahanane bondone wong sing makailno wakil batola mongko rusak apa mau tasarruf wa domina halan nempui sapa si al wakil ha ing ainul mal in salima salamaha amun wis nyerahno sapa wakil ing ainul mal au fi za fi zimmatihi utawa dalam tanggungane si wakil in aqadalahu hale dadi-dadi apa mal lahu kanggo si al wakil far'un ta ikon cabang lahu kola lamun ngucap sapa man lima dinihi marang sing den utang iman istarli tuko sira kanggo ingsun abdane budak iman dalam barang fi dimatika kang tetep dalam tanggungan sira fa fa'ala monggo nglakoni sapa si matin soha monggo sah apa mau sira lil muakil kanggo wong sing makil nawabari alan terbebas sapa almadinu wong sing den utangi wa ing talifas najan rusak apa mau abid al aujah nasikal mu'tamad walau kolam lamun ngucap sapa mewakil lima dini mareng wong sing den utangi man anfik biaya no sira al yatimil fulan ing atase bocah yatim fulan kula yamin dalam saben dinane dirhaman ing sak dirham ming daini sing utang ingsun alati kang alaika tetap mengatasi siro fafa'ala mengkulakoni sopa madin soha mengkosah apa infak wabari alan terbebas sopa madin alama atasi keterangan kola kardawu ikhma sopa ba'du sebagian yang ulama wayu afiqa nacokihu ikhma sopa kaul kaul diudawui kati husan wa amaro lubari lamun perintah sopa man madin nau ing utang ong sentin utang iman ayas narinya lahu ing yata tuku sopa madin kangguman bita ini kan utang al madin ta'aman ing panganan fa fa'ala mongkong lakoni sapa si matin wa da fa'ala nyerahno matin asamana irga wa qobadu lanembui sapa si lanerimo sapa si matin atau ta'aman ing panganan fa talifa mongkong rusak apa ta'an piyadiin dalam tangane al matin bari amongko terbebas sapa matin minadini sing utang walau kora lamun ngucap sapa man diwakili ganggu wakili man bi ngedolo siro hadhi ing barang iki ibadah tiga dan dalam daerah menggene wa shtarlan tuku wa shiro diganggu insun bisa maniak lan regone hadihi kinan yang budak teles jaza mengko wenang lau kedue wakil ida umma poni tepake hadihi fitorikin dalam tengah jalan awil maksidi atau setempat tempat dengan tujuan inda aminin busani wa singa dan percaya min hakimin sangke pak hakim panggweri menggoliani hakim idil amalu karena tayang ngamal wairu lazimin ikura tetap lahu kadue si al wakil wala tegri romin hulan orang bujuk iku maujud sange si wakil balil maliku balik utai si pemilik huwayo malik iku al mukhotir wong sing gawe bahaya dimalihi klan bondone si malik wangin sama sange arai mengkono mukhotir lau ba'aha lamun
ngedol sapa si Malik ha ing hadhihi lam yalzam mengora wajib hu ing al wakil apa syiraul kini tuku budak wala wistarahu lan lamun tuku sapa wakil ing kin lam yalzam mengora wajib hu ing wakil raduhu apa ndaleaken al kin balahu balik tepka duwe si wakil ida'uhu utaini tepaken kin ing daman ing dalam sandinge wong dukulo kang den tutur sapa man walai salahu lan ora kena kanggo si wakil rodu samani apa mbalekaken rego khaisula korinata ing kram sekirene ora ana dalil ku maujud gawe yatan sing kuat dadulu kan nuduhaken apa korinah ala rodi ngatasi mbalekaken saman kama kaya perkara istadzara kang amri dhahiru ing mas apa syekhuna guru kita ya anal malika krono sak temene pemilik lam yatan fihi iku orang izini sapa malik fihi ing dalem radun fa ing fa'alan mengko lamun nglakoni sapa wakil fa huwa mengko utawi saman fi domani ku tetep tempuhane si wakil hatta yasina sehingga temeka apa saman li maliki kanggo wong sing miliki saman wa man ta isa pangedang ngaku man ana usah temne man wakil niku wong sing den pasrai ikop dima kanggo nampani barang ala zaitun ing atas sejat min ain saking barang audene utawa utang fa lam yalzam ora wajib ing man adafu ilahi apa nyerahake maring si zaid illa bi bayyinatin kejaba kelawan persaksian diwakalatihi kelawan perwakilane man walakin tapi ya juzu menang adafu lahu apa adafu nyerahake lahu maring man in sadaqahu lamun menerakan sapa si zaid ing man fi dakwahu dalam ngaku-ngaku ni man awi da'aw ta ngaku-ngaku sapa man anaun sak temne man iku mukhtalun bihi iku wong sing tampa liguran kelawan den sadaqahu lan menerakan sapa si zaid ing man wajib mewajib apa ada punyerahno lahu maring si man li'tiraf iku ora dadi ngaku ni man intiqal malik lan pindahe duit ilaihi maring si man wa idza tafa'ala nalkane nampakake sapa si zaid ila muta'il wakalati maring wong sing ngaku-ngaku perwakilan fa angkara mongko ninggari sapa al mustahiku wong sing ngahi wa halaf ahulifa atau halifa lan sumpah sapa mustahik ana wae sak temne mustahik lam yuwakil iku ora pernah wakil sapa si mustahik fa ing kana madfu mongko lamun ana apa barang sing den serahno ainan iku rupa barang kahanan istarat daham mongko amre narik sapa si al mustahik ing ain in bagiat namun tetep apa ain fa ila lamun ora bagia romah mongko jaluk ganti rugi utawa ganti rugi sapa man wong syaa kang karep sapa mustahik minuma sanggeng zaid lan mudail wakalah wala rujua il gharim rana nyabut jaluk nagih maujud il gharim kanggo wong sing utangi al akhir ngatasi wenai li anna ukur sak tene gharim madlumun kutin anyoyo bisa mi klan penyonone si li anna hu madlumun bisa mi madlum li anna hu sak tene akhir iku madlumun tin anyoyo bisa mi klan penyonone si akhir au dainan utawa utang tolaba mongko nuntut sapa si mustahik ada fi'ai mau senyerah no fakot halif bloko au ilam da'il hawalati to mari mau sing ngaku hawalah pangkara mau ngingkari sebab ada inu wong sing utangi al hawalata ing hawalah wa halifalan sumpah sopo si da'in akhda da'ini ing juku utangi da'in mimah sayang wong kana kang ono potian alit pengata siman ala yarji'u al mu'ati ora kena nagih sapa wong sing mbayarno alaman dafa'a ila yang atas si wong dafa'a kang nyerahno sopo si ada'in ilaihi maling man yanahu krono sak temenem da'in iku itarofa ngakoni da'in bilmilikan pemilikan lahu maling man kola ngentikan sopo al-kamal ad-dumairi lauko lalamun ngucap sopo man anau tawi insun wakilun iku wakil fibain dalam dul tuku au nikahin atau pernikahan wasota kauhan benerake hu ing wakil sopo man wong yu amiluhu kang
muamalah transaksi sapa si man wing wakil soham kosa palak tua kati kalau pola monggo lamun ngucap sapa si man batal akti dalam sause akad lam yakun wis ora ana sapa si wakil wakilan iku wakil lam yultafat mangko raden